pring wong manis saben dina mong ngalamun bawane gandrung kok ana bahan ra ditanjake. Lah karepmu gandrung nah ya ngono kok. dene kok Bagong iki marai salting. angen-angen pring wong manis Madepe ngendi ngono lho Mas tadi ya. Sawang. kae dalang-dalang nek ora payu padha aku to. Pengen brengok. Ora keki ya betek-beteke wong ki ya arep ngombyongi panjenengan kok ya. Kon nyawang-nyawang. Heeh, wong mau Mas Putut wis ngendika. Piye? Aku iki jope tak batalke kok. Arep ngombyongi Mas Tengkleng ngono kok. Bedolne dah timbangane anu. Yes, piye? Kurang piye nek ngene iki? Seneng kowe lho. Jane ya cocok lho nek ngene ya wis kaya wayahe ngedu lho jane. Kaya jangkrik. Wis pokoke sesuk nek ra udan rabeke ya Mas Bagong. Nggih, rabeke. Arep urip barengan. Piye? Genti Mbak Wida, ayo bawane. Sing tenang mon Mbak Wida, tenang wae. Tenang Kula wae. pekewo. Wah, Ora usah Pekewo pekewo. apa wong neng panggung kuwi Mas lho. Tengkleng piyaine santai Santai wis wae. dibung-bungke cagak Mas Tengkleng. Wis aku mau dibeng-bengke wis manut kok. Wis omah. Jane Apa tega lan pun kakang Bagong hatiku ra bisa lali niki langgam sik engko sing kedua Jaipong sing Jaipong cah cilik kae. Oh nggih. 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 Ayo adikku lanang wah sesore wis nemoni aku kok. Tur kuwi mau wis entuk saweran kok. Oh nggih ta. Saking Pak Muklas. Alhamdulillah, yen padha karo aku ya Mas. Nggih. Saben dina mung ngalamun jroning sepi amung tansah katulung wayangan doh nimas mokan Yo Mbak Wida. apa
misahke katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu iki ketok nek bar perawatan iki mau Pak Tengkleng kok ngono Mas genah beda banget tok ketok bagus ya ya pisan ketok bagus ping pindhone wah brengose disemiri ireng wah yo ketok enom ya ngerti dhewe mbok yo ben Bagong senengane kok luruh-luruh oh senengane delap kok ora arti situasi iya iya agar tidak karo wong-wong niku kudu ketok enom iya iya dan sampeyan ngerti yo adikku yo saben dina wong ngalamun jroning sapi asih opsas among tansah katulung pemayanganmu doh mas wong misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnan wah swara ki nek ngrejekeni ya Mas Lodor nggih leres lagi ngono wis entuk saweran piye kowe Pak Muklas kowe entuk saweran to kula entuk kowe entuk entuk saweran kowe entuk saweran aku mesti mlebu rekening ora alah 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 mboten yo yo Mbak mangko kang yo kowe yo matur nuwun karo Pak Muklas matur nuwun nggih matur sembah nuwun ugi Pak Muklas matur sembah nuwun terima kasih Pak Muklas wah mugi-mugi panjenengan rezekine saya lumintu amin